Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul awwalu. Utawi bab kang pertama. Bab sing nomor siji yaiku mahabbatullah, seneng marang Gusti Allah. Kaya apa ya supaya sampean iso seneng Gusti Allah. Seneng bukan cangkem lho tapi ati. Undang-undange nek sampean seneng Gusti Allah, sampean disenengi Gusti Allah. Nek sampean disenengi Gusti Allah, berarti sampean wis sukses nek donyane nek akhirate. Lah carane kaya apa cek disenengi Gusti Allah, cek sampean seneng Gusti Allah liwat ngaji kaya ngene iki. Ya ngene iki lho ngaji sing diulangno, dipraktekno kaya ngene iki. Wa ta'zimu lan ngegungaken Gusti Allah. Sampeyan kudu nduwe perasaan ngegungno Gusti Allah. Wong gek rempak guru pe mulyakno apa maneh ring Gusti Allah. Qala Allah Ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala La taj'al ma'allahi ilahan akhara fataquda maluman madzmuma La taqut ojo la taj'al ojo ndadekno sapa sira Lantan cek Allah jauh dadek no sopo siroi sampean kabeh lo cah maksude. Ma'amlo sarane Gusti Allah. Ojo di kepercayaan-kepercayaan. Sarane Gusti Allah kepercayaan ilahan yang pangeran akhoro kang liyo. Quran weleh-weleh. Menyut di pangeran mana sakliane Gusti Allah kaya Hindu Buddha ayo kada gak ngaku Kristen ono anak Tuhan barang ono istri Tuhan ojo diterusno mundak kualat gak apik pangeran sama nama sitok la ilaha illallah Gusti Allah adapun Gusti Allah duwe malaikat pirang-pirang juta Malaikat bukan anak Tuhan, malaikat bukan Tuhan, tapi malaikat pegawene Gusti Allah. Kanggo nata supaya sampean kabeh iki iso dundrung lho. Iso dadi penduduk swarga, tapi wis kadung Gusti Allah nggih neraka. Ya gak ana gunane nek gak Gusti Allah gawe calon penduduk neraka. Gusti Allah nggih wong PKI, PKI wong gak percaya Gusti Allah. Wong sing dikepercayaan oleh pangeran manaliane Allah kaya India ayo tadi calon penduduk neraka lho hati-hati temenan akibate nek sampeyan dikepercayaan oleh pangeran manaliane Allah fatak uda madzmu mamahdzula fatak uda makna asline lungguh cahya makna murate netepi sapa sira Mungkin netepi sapa sira ta lungguh sapa sira nek cara jawane malmuman mahdzula. Malmuman hale den ino mahdzulan tenalongso. Dadi wong den ino-ino bisa ana akhirate dadi ana longso. Lah kaya apa wong bisa sampe manggon nang swarga, mungkin di pangeran maneh liyane Gusti Allah. Wis tancah nakalo kaya apa yo panjene menungso lakone yo ngono iku digodha setan. Tapi aja pirang pisan tambah kepercayaan lho ana pangeran maneh liyane Allah. Rungokno wong Bali iki buangke nang Bali pengajian kuwi iki lho. Wis ae bali la ilaha illallah. Supaya tambah di kepercayaan ana setan ana jin ana begecil masih aku yo percaya kok ana setan. Ana jin. Sing selalu nggahan gudho menungso iku dudu pangeran. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa qadha lan mutusi sapa rabbuka pangeran sira Gusti Allah mutusi sampean kabeh lho
tidak bisa ditawar lagi. Kaya apa putusane Gusti Allah, Allah tak budu ing yen to aja nyembah sira kabeh. Aja nyembah illa iyahu kejaba marang Allah. Dadi nek sampe nyembah ya mek ring Gusti Allah, aja nyembah brahala. Aja nyembah dewa-dewa sak pitute kaya wong Bali ya sak akeh nyembah dewa-dewa sing ngulangi sapa. Wis tak kandhani dirungokno, dirungokno alon-alon ya wong India supaya sampean percaya la ilaha illallah. Kene gak tujuan apa-apa, gak kepen sampean bayari wong India sugih dhuwit kene. Lho. Kene kepengin piye bisane wong India cek iso percaya la ilaha illallah, gak ana pangeran maneh kejaba Allah. Percaya dewa-dewa gak apa-apa, percaya dek aku percaya malaikat Jibril. Malaikat Mikail, malaikat Israel, aku percaya sing bagian nota ke malaikat-malaikat. Wa fi ayatin ukhra, dalam ayat kang liya Gusti Allah Ta'ala ngendika wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Wa'budu lan nyembah sira kabeh. Lan nyembah sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Jalla jalalu. Moho agung apa keagunganing Allah. Iku hanya ngegumno. Moho agung apa keagunganing Gusti Allah. Ya bunaya. Tepan tayu, iya. Ndure ya. Ya. Wa'budu nyembah sira Allah ing Gusti Allah la tusyriku aja madak-madakno sira kabeh. Aja madak-madakno sira kabeh bi mara Allah syai'an ing suwiji-wiji. Ayo padha nyembah ring Gusti Allah, aja ndek kepercayaan pangeran maneh sak liyane Allah. Ayo kaya wong India, aja percaya no pangeran maneh liyane Allah. Pangeran nek Gusti Allah tok. Sama di dunia ring alam dunia kanggo ujian lho menungso dosa paling gede di kepercayaan ana pangeranane liyane Allah ditok wong iku gak bakal iso mlebu swarga selama-lamanya. Deling-eling menungso iku makhluke Gusti Allah sing nantang perkara jarene Al-Qur'ane siap dadi calone penduduk swarga utawa penduduk neraka. Penduduk swarga ku sapa? Allah tak butuh illa iyahu. Allah tak butuh aja nyembah illa iyahu kejaba marang Allah. Wis, la ilaha illallah. Nomor loro no ayat liya wala tusyriku bi syai'a. Dene kepercayaan maneh yo nek ana pangeran maneh liyane Allah. Apa apa ta cawo ngono bloko kok do gak gelem manut ape digawe apa wong Jawa, wong Jawa hati-hati mbek aliran-aliran sing gak karo-karo mbulet gak karo-karuan iki ningane pimpinane teko Malang ring omahku tak wolak-walik gak karo-karuan alasane gawe pondok nggih pon oleh nggih pondok monggo. Tadi aja nggih pondok aliran keras ngono nok Malang mundak dadi gak karu-karuan dadakan muncul maneh mau nok Jawa Pos tak waca. Cah nok Jawa Barat. Ono nggih pondok dadakan pondok pelacuran germo. Wedok-wedok sing gelem didemeni wong kumpul nok kono. Lho nek gak payah didemeni bose dhewe. Ono ta ngono ku. Sampe kecekel. Polisi rungokno kandhani, wis wong ngono ku gak usah dihukum, ketok gulune sampe mati. Sampe digawe apa? Mosok ana wong ngaku kiai gawe pondok. Pondoke upruk kabeh. Gak payu didemeni dhewe, ana ta ngono ku. Lah upruke sik bocah-bocah sing di bawah umur. Sak sampean-sampean ngene iki, ke upruke di bawah umur larang ya. Kok sik anyaran. Cara panganan sik apa? Lho, mau metu nang Jawa Pos. Aku gak geduga aja dinamakno pondok ngono lho. Pondok iku panggonane ngaji,
panggonane sembahyang, panggonane wiritan, panggonane sekolah iku pondok. Pondok kok panggonane upruk-upruk to. Upure salah piro enggak salah 12 ben piro mau. Mau jawab pos waca. Lah iya kebangetan ya, kebangetan. Mundak memalukan, memalukan. Jawab pos aja diterusno nggih ngono-ngono iku. Wartawan kualat sampean lho. Ono-ono bae aja dinamakno pondok, namakno germa, krungu. Gegere limo eh aneh-aneh bae salah gede lo wartawan sama ngono bisa ditagih Gusti Allah sampean sampean pelecehan pondok yo ono oh, bae aku sapal kabeh soalnya kene intel di bidang nyelidiki ngono-ngono imau eh terusé ya bunaya nok ngarepe ditulis yo qala Luqman libnihi nok ngarepe Qala Luqman libni terus yang ngarep ini lho ya Qala ngucap sama Luqman Mbah Yai Luqman libni marang putrane Luqman itu disingkat ya anak ngarepe gak ditulis gak ada kedawan tapi saya kudu iso Luqman ngomong marang anak ngomong apa ya bunayahu anak cilikku anakku anakku jari Luqman iki Gusti Allah lho sing nata kaya ngene iki nek Quran kabeh go sangge conto Luqman ngomong rek anake Allahu jalla jalaluhu maujudun Allahu utahe Gusti Allah jalla maha agung apa jalaluhu keagunganing Allah Gusti Allah maha agung iku maujudun tinemu ana maksude Gusti iku ana wujud tinemu hanya menungso matane gak mampu ngawasi Gusti Allah Gusti Allah ada di mana-mana besok nalika nang swarga lho sama kabeh diwasi dikae waktu untuk petuk Gusti Allah langsung kaya apa besok ya delok dhewe besok nang mlebu swarga Nak Gusti Allah iku wujud ana Gusti Allah iku. Lah wujude Gusti Allah kaya apa? Iki sampean butuh nggo studi banding perbandingan angen-angen dhewe wujude Gusti Allah iku ngene sawangane ngono sawangane. Wa waladi wa wautai Gusti Allah. Awak carane maknani diteni sing cah nyar-nyar diteni. Alladzi ku zat zat ya Gusti Allah ku zat arane Khalaqa kang dadekno sapa alladzi ka ing sira Gusti Allah sing dadekno sampean dadekno body sampean awak sampean sing asale toko lemah sampai iso dadi awak sampean yaiku tak critakno bolak-balik lemah sarine mleburing oyot oyot mleburing wit wit dadi woh wohe jagung wohe jagung teko apa cah teko wit teko oyot teko lemah wohe jagung sari lemah dipangan cah lanang-lanang iku ndhuwur iku mlebu wetenge nawa wetenge diproses dadi sarine dadi banyu mani banyu mani nek jero wetenge bapak sampean asale teko ndi ta cah asale teko wetenge mbok sampean teko cangkeme mbok sampean teko jagung teko uwit teko oyot teko lemah dadi sarine lemah dadi air mani senok njero wetenge bapak sampean kliru cacah mbok bapak sampean dadi banyu mani nok njero wetenge bapak sampean teko cangkeme, teko jagung, teko uwit, teko oyot, teko lemah. Banyumane nang jero wetenge bapak sampean dalu-dalu diblosokno jero wetenge mbok sampean. Allazi khalaqa fi batni lho. Fi batni ummi ka ing dalem wetenge mbok sampean. Banyumane sing nang jero wetenge mbok sampean asale banyumane teko wetenge bapak sampean. Banyumani malih dadaan iso kental
nalikane Banyumani lho wis umur rong wulan wis umur 80 dina malah kentel diproses dadi mata dadi kuping dadi irung dadi tangan dadi sikil prosese mulai mbok samel meteng yek 80 dina sampe 120 dina iku maksude nek njero mbok sampean proses gawe awak sampean nek mbok sampean wis meteng 120 dina baru menungso lan akal medun ring njero wetenge mbok sampean akal playune banter nemunggon paling resik ban apa utek sing putih bersih nyon njero utek sampean ana jenenge akal. Lah menungso gak nemunggon nemu panggonan paling kotor nok njero atine mbok sampean menungso sing nok njerone ati akal sing nok njerone utek iki jenenge rohani sing gak iso mati milyatan taun. Begitulah gampangane bolak-balik tak critakno aja nganti lali. Eling-eling. Wes akal teko apa? Sarine malaikat. Malaikat teko sarine swarga, Gusti nggih swarga diperes dadi malaikat. Malaikat diperes dadi jenenge akal. Menungso iku sapa? Menungso sel-sel hidup, sarine benda hidup yang nomor satu ku jenenge menungso. Menungso gak iso urip nok swarga nek gak gawe wadah. Syaraté gawe wadah kudu medun ring bumi. Menungso gak iso medun ring bumi nek gak digawe wadah. Wadahé apa cak? Awak. Awak teko apa? Teko lemah. Wis. Dadi nalikane awak sampeyan iki wis dadi wis mbok sampean meteng 120 dina. Lho, baru apa cah? Baru akal karo menungso medun ring jero wetenge mbok sampean. Akal manggono utek, menungso manggono jerone ati, menungso lan akal jenenge rohani. Akal persane malaikat, malaikat persane swarga. Wes bolak-balik asli tak mau jangan dilali lho. Lah awak iki sapa? Awak iso urip mergo ana nafsu. Nafsu iku sapa? Nafsu perasaan sampean kepengin jenenge nafsu. Nafsu manggone ana jantung sampean. Medune nafsu nalikane sambok sawan meteng gek kira-kira bangsa 90 dina. Nafsu mulai medun ring jero wetenge mbok sampean manggone ana jantung. Lan nafsu iku teko ndi? Nafsu iku persane setan. Setan teko ndi? Persane neraka. Gusti nggih neraka diperes sarine dadi setan mimari jiminar jare Qur'ane. Setan diperes dadi nafsu, nafsu manggono jantung sampean. Tanpa nafsu sampean gak iso urip. Hae sampean gak kepengin mangan, gak kepengin ngombe, gak kepengin rabi, prei, sekolahan. Gak payu dagang iwak lho, jadi fungsine nafsu kangge nguripi awak sampean. Awak teko apa? Teko bumi, eling mau? Awak teko lemah, mau tak critakno? Iya jadi ngono, jadi sarine lemah mleburing oyot, mleburing wit, mleburing wohe jagung, mlebu cangkeme bapak sampean lho, jadi Banyumani. Banyumani njero wetenge bapak sampean diblosokno njero mbok sampean dadi jeneng apa cah? Awak. Wes. Begitulah gampangane. Dadi nek diceritakan awak karo akal jenenge rohani. Keliru cah, menungso lan akal jenenge rohani. Awak karo nafsu jenenge jasmani. Jasmani mesti dipakani dombene jenenge jasmani. Sopo jasmani? Awake menungso karo nafsune menungso. Awak iku sapa? Persane lemah. Nafsu persane neraka, persane setan. Wis dititeni kabeh mau.
wa hafidho kafihi ila an waladatka wa hafidho kafihi lanjogo lanjogo sopo wis yang parek bocah ya sopo ummuka ka ing sira jaga sapa ummuka fi ka ing sofihi ing dalam batni fi ing dalam batni ila an waladat sampeyan to ngelairno sapa ummuka ka ing sira wis banyu manine bapak sampeyan nok jero wetenge mbok sampeyan dijaga mbok sampeyan sampai sangang wulan coer coer lahir dadi sampeyan. Lu ngene iki sampean nangen-nangen sing do ta cah nek sampean duwe utek. Afala takilun gunane utekmu aja plongak plongok. Ping 52 bisa ngendika mosok cah wong asale teko lemah kok iso tapi dadi. Dadi awak kaya ngene iki lho, awak sampean teko apa teko lemah. Lho ditata rapi, diangen-angen sing dawa lanang-lanang, iki wajib angen-angen lho, iso dadi wong mukmin sampean angen-angen. Lho dadine ngono, dadine sejatine. Diangen-angen sampe lahir. Lho nalikane sampean lahir, wajah Allah lan dadekno sapa Allah. Keliru camu ya. Wa hafidzalan jaga sapa Allah, ana keliru dudu umuka ya. Wa hafidzalan jaga sapa Allah ka ing sira fihi. Wa ja'ala lan dadiana sapa Allah ha ing umuka. Nalikane sampean selair cower-cower Gusti Allah dadiana mbok sampean tahinnu alaika. Seneng banget sapa umuka alaika marang sira. Lho mbok sampean iku nalikane sampean ga umur setahun rong tahun seneng banget disusoni, dilus-lus digendong, wis cintai setengah mati. Senajan rupane elek kaya kethek, tapi dicintai. Mbokne sing cinta. Watur diuka lanyusoni sapa umuka ka ing sira. Lanang-lanang sampean disusoni mbok sampean aja petitah petiti cerp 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 rupane kaya persane apa nang diombe enak enak. Oh mlete lanang-lanang sampean ngombe apa biyen. Lho duda susu ini mbok sampein, duda susu itu apa? Persane taek burung kupingnya mau juru weteng sampein ada kotoran yang diarani taek di persar ini jadi banyu susu manggun ada susu ini mbok sampein malah mentol sampein sedot cerp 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 enak, oh enak loh, ada kak ngaku kabe Gusti Allah singgawi. Sausi sampian wis umur rong tahun telung tahun waktu rebika lan ngeramut sapa umu kaka ing siro mari disusun umur rong tahun diramut di sekolah nono TPG digendong mari diambungi sekolah nono TPG sekolah nono ibu tidak ya weh cintane setengah mati ibu-ibu iki besok ring anake. Wa takhafu alaika min kulli syai'in. Wa takhafu lan wa takhafu alaika. Lan nguatirno sapa umuka, nguatirno sapa umuka ya mbok sira alaika marang sira lanang-lanang. Mbok sampean kuwatir nek sampean lunga gak ana sedil didoleken ndi anakku mau nok ngurine omah dolanan. Min kulli syai'in sangga sekabehing suwiji-wiji. Yuk di kang lara akan apa syai'in ka ing sira. Kuatir nang sama ketabrak sepeda motor sama konang tiba. Mbok iku selalu kuatir bareng anake, sampe gak mergawe, gak adang moko gendong rambut anake ngedusi anake nyusoni anake. Kabeh sing gawe Gusti Allah. Iki tujuane ngelingno sampean kabeh cekak petita petiti lho, yo ngene iki lho.
lakone menungso, khususnya wedok-wedok misuk nalikane wis duwe anak. Bapake wajah alalan dadekno sapa Allah. Dadekno apa kaing bapak sira. Yuhibu seneng apa kakaing sira. Wah, bapak iku senenge gak obat be anak cilik. Saman durung tau manak, wanis tau manak besok lanang-lanang. Wah, be anak cilik iku luwih cinta bapake timbang ibu ireng anake. Anake nangis bapake ngrumuk, "Dah pak niku." Padahal bapaknya karek ngeramut tok. Yu Gusti Allah sing gawe. Wayat abu. Lan kangelan sopo abaka bapak semen kangelan mergawe gwenu kok no saya anake saiki gede sampe sakmene iki lho cah bapak semen sing melarat mergawe ngrakal gak karan dikirim duit ring anake lho kok anake sing plonga gak gelem ngaji turu onong lho ono ae sapa yo ono konangan lanang ono ae iku lho bapak sang jungkir walik mergawe lha ngono bapake tak lampuri lho cah sing cambeling loro cah cilik-cilik lanang ndi lanang jepno kene mbeling loro iku bapake tak kandhane pun Pak Yai kersane mbeling ya wis asal sek gelem mondok ono kae bapake tak ngono pisan asal gak gelem mondok weh keamanan jiwir sing dawa kuping ngene mbeling maneh. Wis sekolah dolanan. Ono bae gak mlebu sekolah. Sopo? Cah lanang, mbok wedok napa gak? Samane ono samangane. Endi terusé? Wayajma alaka ngumpulna sapa abaka almala ing dhuwit ila antakbur sampai atau gedhe sapa sira. Sampai sama gede sakmene iki lho bapak sak ngumpulo dhuwit ge mondokno anake. Nyekolane iya nek pondok murah. Lho saiki do sambat kape kapok. Si anake ndelok S2 nang Surabaya nang Jakarta kapok larange gak mupakat, gak iso ngaji pisan salahmu. Mbok yo ben anake di pondok nang sik oleh S2, oleh si saya mulai S2 aja, S1. Murah setengah mati ganti dhuwit tak ingoni. Anak sekolah ada S2 ada Surabaya ada Semarang, Jakarta lho, gak iso ngaji mbayari larangnya setengah mati sing buduh bapake campur mbok nih di pondok ada baita ya gak iso ngaji oleh ijazah negeri sampai S2 lho ada pondok gini itulah gampangnya ila antakpura wa ta'khudhu biwairi ta'abin wa ta'khudhu lan ngalap sapa sira hu ing malin biweri ta'abin tanpa kangelan sampean merjikak-jikuk duwe bapakne gak melok mergawe ayo wedo-wedo tau mergawe blas duwe teko ndi ta'khudhu nyolongi duwe bapakne njaluki duwe bapakne gak gelem mergawe lho ngene pondok kok ana gak gelem ngaji. Wong sampean entek-enteki duwe bapak sampean gak tau mergawe. Ayo ngaji sing nyereng cah, dieling-eling lho, itu-itu. Sampean dibandani bapak mbok sampean lho. Temenan dititeni. Terus e wayuk tika wayasit. Wayah iku ono sing yahrum, ono yahrim, ono kene. Wis nganut iki bae ya. Wayahrim nafsahu wayuktika wayasib alaika wayahrim nafsahu lan orang gunakno sapa abaka nafsahu ing kanggo awake abaka bapak sampean oleh duit pirang-pirang gak digunakno kanggo mangane ngombene bapak sampean bukan melarati pergawe melok miyang ca oleh duit disimpen gak dipangan lah dikanggo apa duwike wayuk tilan maringaken sapa abaka kaing sira
Nuh, duit diwena ono sampean ki sangu mondo. Kalo nak tak sangoni ki bapain duit-duit saya ketak 500. Jadi 1 juta, wes gawe bayari nok pondoke kanggo sekolahe. Lunge ini sampean gak sadar ta, bapak sampean gawe miyang gak karon tengahing segor le duit disimpen kanggo nyangoni sampean mondok. Ngene kok ono pondok rokokan. Awas rokokan haram no, kate wong lak cah lanang rokokan tak ketok kupinge. Dekno kene. Wes nok pondok Sunan Derajat kanggone bocah sing sek mondok, bocah sing sek belajar haram rokokan. Kecekel dekno kene ya keamanan. Ono wedok rokokan. Esuk ge contohane wedok rokokan anake wong Surabaya. Lah yo awet cilik jare rokokan. Ikulah kambangane. Wa yasrif 'alaika fil madrasati. Wa yasrif lan apa sing penak manane alaika marang sira fil madrasah ing dalam pendidikan. Yasrif mane macam-macam. Lan didik niku ya. Lan didik sapa abaka alaika marang sira fil madrasah ing dalam sekolahan-sekolahan sampun dididik di pondokno. Duit teko ndi? Wayuk tika bapak sampun mergawe jempalian le duit ge nyangoni sampean. Kurang enak sapa palingan ya sampean iki oleh ganjaran dosane disepuro pinter ngaji duit dikei. Lho ngene kok ana mondok gak nyereng turu bae. Endi cah sing lanang sing turu gak tangi-tangi. Wah cekel sik degno kene. Kadhe ana sekolah wayahe sekolah kate keluyuran. Wa walladzi ja'ala mu'allimaka yu'allimukal qira'ah wa huwa utawi abaka abaka kabeh ya bapak sira rujuke tulis jabane wa huwa ta abaka iku alladzi wong ja'ala mu'allimaka yu'allimuka Ja'ala kang nugasno ngene ya ana murid ya ndadekno kang nugasno sapa abaka muallimaka ing guru sira muallimaka ing guru sira yo alim ngulangi sapa muallim ngulangi sapa muallim ka ing sira Al-Qira'ah ing maca wal kitab lan nulis wal adab lan tata krama wal ulum lan pira-pira ilmu-ilmu wal ulum lan pira-pira ilmu-ilmu delok bapak sampean nyerahno sampean ring pondok sing nyerahno sampean bapak sampean campur mbok sampean diserang oleh pak guru ditugasno bapak sampean kok ngulangi sampean cek iso maca, cek iso nulis, cek iso tata krama, cek iso macem-macem ilmu. Sopo cah sing bandani bapak sampean? Niki lho sampean kudu menghormati bapak e temenan yo, kok bapak sampean lah sing bandani sampean. Sampe di pondokno sapa ta bejono donya gak ono ngungkuli kowe sampean mondok. Loh wis nyamasi pepet-pepetan gak ono sing kena corona. Wo ono liyane kudu pisah sakmene ono ae. Nek kene lho waras kabeh iso belajar 2 tahun gak ono sing lara. Sing bandani bapak sampean dikirimi pangan murai setengah mati. Ono tah mangan kaya nok pondok murai. Lho gak ono. Bayar piro taca 2 tahun sakulan mangan ping piro ping suidak bayar mek piro paling 130.000 130 pecah 6 mangan ping suidak marung sekali marung gak cukup le duit 130.000 apa anda lo sego bungkusan mek piro ayo kurang 2 bungkus sak panganan gak apa-apa
No, tapi kudu mbayar ja. Sing gawe sego bungkusan iki wong desa diseleksi wingi ditatar maneh. Kanthi ana sego bungkusan sing mambu lapor, cekele sing gawe, cekel tak lapor polisi. Muga apa kudu dijogo, sehati ku teko mangan. Mangan muga bapak sampean sing ngemai duit sampean. Sampeyan kudu matur kasun Pak E. Aku sampean sangone nok pondok sampe iso ngaji. Lagi ini Dewi sama iso ngaji kok ingin ini kilo cah mergo dibandani bapakku mulai tahun piro bapakku bandani aku dipondok no malah tahun swidak 6 mis mondok no denanyar Jombang lho disangoni sak duwe ini ikulah biyen ini bapakku sing nyangoni sampean ya bapak sampean terus wa yurabbi ruhaka tarbiyatan hasanatan wa yurabbi lan nata sapa abaka sapa bapak sira yurabbi nata yang ngatur ya ndidik yurabbi tarbiyah pendidikan ruhaka ing rohani sira menungso lan akal jenenge rohani lho akal menungso ditata bapak sampean liwat ngaji kaya ngene iki, liwat mondok kaya ngene iki. Tarbiyatan kelawan tatanan-tatanan hasanatan kang bagus. Kena uga tarbiyatan kelawan pendidikan-pendidikan kena hasanatan kang bagus. Ana pendidikan sing apik ngukuri mondok gak ana. Kurang apa cah, sama di pondok no bapak, sama di bandani. No tempat pendidikan sing bagus dijogo kaya no pondok ngene iki. Oleh ijazah negeri besok sek oleh pinter ngaji sapa bejone gak sampean ikulah ceritane gambane sampean wa yurabbi ruhaka tarbiyatan kelan pendidikan gitu Pak ya tarbiyatan pendidikan hasanatan kang bagus yuhibbuka di ajlihan nas yuhibbu seneng kaing sira di ajliha karena ararae tarbiyah hasanah ararae pendidikan kang bagus tarbiyah hasanah sapa nasu menungso mbisuk ni sampean wis mondok oleh S2 S2 lulusan pondok Sunan Derajat waduh saanane wong ya kepengen duwe mantu sampean lanange wedoke rebutan besok nduk kon gelem dadi mantuku ta nak kon gelem dadi mantuku ta lho rebutan wong kepengen duwe mantu sampean kok sampean oleh S2 lulusan pondok Sunan Derajat oleh ijazah negeri lan iso ngaji ki rebutan gak karu-karen aja ndolek pacar saiki besok bae oleh S2 baru ndolek pacar baru kan begitu cara gampangane diling-iling nucah bujo yang menentukan sama melebu suargo utawa neraka kelantaran bujo Qur'ani ngomong hum wa azwajuhum melebu suargo melebu neraka katut bujo bujo lanang katut bujo itu katut bujo lanang wallahu alladhi khalaqaka wallahu utawi Gusti Allah wa iku utawi ya Gusti Allah wa iku utawi Gusti Allah iku alladzi zat ya Gusti Allah zat Gusti Allah iku ya yaiku zat khalaqa kang dadekno sapa Allah ka ing sira sapa alladzi ya kenek Gusti Allah sing dadekno sampean uca ala syaklin ahsana ing atase rupa kenek model kenek rupa ahsana kang luwih bagus luwih ganteng luwih ayu kenek luwih bagus minas sakriti nimbang rupa alladzi khalaqa kang dadekno sapa Allah fi ing dalam saklu fi ing dalam rupa mo kulal hayawanat ing sekape pira-pira kewan-kewan kulal hayal sekabeh pira-pira kewan-kewan Gusti Allah sing dadekno rupa sampean luwih ganteng luwih ayu
timah rupane kewan, kewan rupane kethek. Ayo dicasam ndek kethek ayo. Apa ndek idang sundangan ae. Rupa paling ganteng, rupa paling ayu rupane menungso, menungso. Luwih ganteng, luwih ayu timbang kewan, timbang kethek, apane bajul monggo ae. Lho ngene kok gak matur kasuntar ing Gusti Allah cah menungso ndane sampean ditatone kethek ge apa ayo. Untung ketek pondok saya di kerangkeng karena ketek ada di gunung kono. Dan ini sama datang ada celeng kayak apa? Wah, nyerobot-nyerobot mangan gak karuan apa yang datang ulo, lungkar-lungker. Alhamdulillah sama di datang ada Gusti Allah dati apa cah? Dati menungso sing ganteng-ganteng, sing ayu-ayu ini tahu sama ngerumang sani ta? Sama tahu daftar Gusti Allah kalau daftar dati menungso gak tahu. Untung gak ditateno kethek. Ngene iki sampean kudu matur kasun. Ngene iki lho perasaan kaya ngene iki ditata jek kaya Jepang petita, petiti lali dheweke ben air mani Jepang, Jepang. Buang ngeten sampean niku. Ora wong Bali sik ana maneh lali ben asale sapa, kok nyembah watu ono-ono bae. Sing ngulangi sapa wong Bali lereno, lereno nyembah watu ganti nyembah Gusti Allah. Ayo akeh bocah Bali. Undang-undang ya, nek ono asli bocah Bali, mondok rene gratis ya, gak usah bayar. Sing bayare aku, sugih duit aku. Ayo nek ono bocah Bali sing asli, ya ono sing gak asli, kaya Mbah Sentot yo gak asli. Sing ono hubungan mek Pondok Sunan Derajat, sing ono keluarga aku. Nek iku lho podo Bupati Lumajang. Saya pernah misanan mek kene, saiki iki sing geger Gendroyono perkara apa Gunung Semeru rontok bupati ini ku keluarga Derajat itu ya aku sih noto biar sekolah nak Malaysia sapi dulu tadi bupati nak Lumajang situ keberkan gunung selamat sing keberkan itu sopo sapi nih campur pada wong Melayu dewi dewi ku bupati ini keluarga Derajat di terus eh bi anja Allah lakal lisan bi anja Allah kelanen to ndadekno sapa Allah ndadekno sapa Allah laka marang sira alisana ing cangkem. Ayo sampean digawe tidak dikae Gusti Allah cangkem cangkem sampean gak padha cah mbek samenge wedhus wedhus cangkem sembek sapi sapa. Cangkeme menungso ana ilate, ana lambene dibengesi, ayune setengah mati. Untune jejer wis mingis-mingis. Sing gawe sapa cah Gusti Allah. Jajan sampean cangkeme kaya cangkem kethek kaya apa? Nemen. Kaya cangkem wedhus sampean nemen. Sampean didadekno kaya Gusti Allah cangkem sing apik bengesi cah lambene. Gak apa-apa nek lambe sing dibengesi. Bi anjalala kalisan likul lil kalami kanggo bisa omong-omongan. Lho iso ngomong rok muni dot muni ain wedhus. Mbek, mbek ngono tok. Sampean iso ngaji. Sapa sing gawe Gusti Allah kok ilate kulo iso ditata. Ngene gak rumangsa ta wong Jepang, wong Bali. Sama dikai cangkem Gusti Allah iso ngomong ini lho, kok gak rumangsa. Kok saya mentang-mentang nyembah serengenge, Jepang nyembah serengenge lho. Nembali saya nyembah dewa, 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 apa tak jawa, aku hafal mbak dewa. Aku saya mau hafal mulai Nabi Adam ceritanya, tak hafal lho, mulai kelas telu ibtidaiyah. Sana ini buku-buku komik, dia ngelakoni Mahabharata, tak tuku kabeh, aku nodong makku njaluk duit. Sampai nak wagi ana lengganan Mahabharata mulai juz 1 sampai juz 40 tak apalno. Gara-gara aku apal ceritane macam-macam. Dengan Mahabharata ceritane lho sing diterangno nang India kono bukan kok iku opare ngarep bukan iku temenan kedadean. Sampai kene iso ngenangen mergo apal mek kitab Mahabharata. Quran gak apalnya. Ya mung kabeh Gusti Allah sing gawe sampe kene siap mati demi gawe pondok. Kok pondoke wani sontek. Sing wolu karek kuburan, kuburan, kuburan tok sing dijaga-jagakno kene.
sampe aku niru kaya apa ceritane Prabu Rama, Prabu Krishna, Gatotkaca sampe kene siap mati demi gawe pondok. Lho no, dadi pondok paling gede saiki apa lapo maneh? Wes saiki paling gede pondok Sunan Derajat, paling rame, paling akeh santrine. Lho no, gak ono kena corona, waras sedoyo. Di teruse wal yada ini lantangan loro li amali kulima kanggo nglakoni sekabeng kelakuan-kelakuan mamakno kelakuan ya nglakoni li amali nglakoni kulima sekabeng kelakuan-kelakuan tahta jukang butuh sapa sira butuh ilahi marang ma ilahi marang ma ya kelakuan minal manafik so kemanfaatan-kemanfaatan Gusti Allah gawe tangan loro sama iso nulis ya cerita wedhus iso nulis gak iso sama iso nulis ya sapa sing gerakno tangan sampean bolak-balik tak critakno yo ya otot sampean otot digerakno utek sampean utek digerakno Gusti Allah buktine wong bodho gak iso nulis masih ndek utek sampean iso nulis maknane kitab koyo ngene iki bejo sampean dadi wong iso nulis ditulis yo ditulis besok dipraktekno diulangno koyo kene ikulah kampasane kaya tangan loro iso driji iso lho iso nyakar-nyakar iso genyuwek iso ge apa ndane driji kok kenceng drijine wedhus wah mari sama gak iso muluk sego ngene gak rumangsa gak matur kasuwun menungso menungso kene seono wong ugal-ugalan gak karu-karuan yo ayo seono bocah nom nang sak sampean iku cah kebanget tak kandhani wis aja sepeda nonton wang rang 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 pirang-pirang lho nok wetane pondok sampe sekolah pinggir wetan gak iso sekolah gara-gara rang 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 iku anake sapa to yo sakmunae mbokne pakne mbok yo anake dijogo lah ojo balapan sepeda motor gak karu-karuan kaya mengkono kusih ngulangi sopo sampai jam telu seake ngawitan kono numpuk mau sepak nih mbaknya gak ngerumangsa nih anaknya tadi buat jingan tengik pisan eh sepedaan motor gak karu-karuan oleh sepedaan motor nih lu ngaji lu ngomergawe lu ngomong jurang-rang gak karuan kono tangan kusih Allah gak yamane warni jelai nih lan sikil lorong Gusti Allah gawe sikil loro sampean lho iso bal-balan nyaduk bal penak yo lil masih kanggo mlaku iso mlaku rene mlaku nganggo sikil gak usah numpak pesawat jajam sang-saman gak iso mlaku yo gak iso ngaji lho alhamdulillah dikei sikil loro iso mlaku bisa ini wis gede fitola piris yang dalam dolek sandang pangan iso ndolek rezeki ndolek sandang pangan mergo ndek sikil iso mlaku iso ngrakal lho iso miyang iso jaring kok sikile iso mlaku tau ta matur kasur yang Gusti Allah gak ngrumangsani menungso menungso sing nemen niku cah manfaat paling gede wal ainain dalan mata loro ya mripat loro ayo sama di moto loro paling manfaati kok iso yo wong asale Banyumani kok dadi moto bunder-bunder iso ngawasi lil basori kanggo ngawasi lho jajal sama gak di moto gerayangan gak iso rene gak iso mondok alhamdulillah dikei moto loro aku iso ngawasi aku nulis iso tepak tulisanku sampun kudu matur kasuwun ring Gusti Allah dene ngapa dikai moto ping loro sampean dikai kuping loro ge cantolan kacamata enak ngene kok gak ono kuping gak iso tak cantol kacamata ku nang ndi ya
duwe irung. Lah begitulah gampangane iso ngambus. Tapi sing paling aneh maneh gak padha mek makhluk-makhluk liya apa cah? Wa khosolan ngususaken ka ing sira. Lah ngususaken sapa Allah ka ing sira. Ngususaken Allah ka ing sira khusus iki gak umum. Bil aklian dikei akal. Sama dikei akal, akal manggone nang utek sampean. Khusus menungso sing dikei akal. Cek iso ngaji kaya ngene iki. Wedhus gak iso cah gak ndek akal. Lho iso dadi menteri, iso dadi bupati, iso dadi presiden, iso nata gawe pesawat terbang. Pondok kene gawe napa areke? Pabrik garam samudra, iso pabrik pupuk, iso pabrik kapal, mergo menung Gusti paring akal. Kula kasarane gampangane. Wa khosoka bil akli. Manjene kabeh pemerintah kurang sadar cah. Nek pondok iki anake negara. Mesthi pemerintah, Pak Menteri, sampeyan mutine yo marani pondok Sunan Derajat, pabrik kapal pondok iku lho. Mbok yo dibantu. Pabrik kapal pondok iso nggae pabrik kapal luwe apik timbang pabrik pemerintah. Buktekno gak percaya. Ana apian gawean pondok. Pabrik kapal ini, tapi pemerintah kebangetan izinnya angeli setengah mati, 12 miliar lain negara, ini rakyat sampean iso mergawe sampean todong izinnya pi 12 miliar ketok igulunya kabeh, nah wis oh no no bae itu demikian lo DPR kan itu lo, dicalok no dicoblo dari DPR supaya iso noto rakyat DPR rungok no kupingmu, aku tahu dari DPR lo. Mbok iya nek ana rakyat iso mergawe aja ditarik pajak larang-larang, aja izin larang-larang mundak rakyate bondo dipateni. Kok kebangetan yo. Lah sing ditarik larang, lho. Ya teko negara Cina, negara RRT, negara Londo. Nek rakyate iso mergawe direwangi, dibandani, diutangi. Itulah pondok Sunan Derajat tekor piro paling sakit 2 miliar paling sakit benulan lo cah nang negara gak tau mikir babar belas sama sekali lho kasarane. Tapi aku dikandani aku bangun pondok itu ngurine lho jarape dibantu DPR 200 nanti gak teko-teko sampai saiki turun teko ya ngomong gak teko-teko sampai hilang ceritane iku diuklera duwur wedok-wedok iku cek iso leter red bocah itu manggon ndur ngisore digawe WC. Lah wong cah ngisingan kabeh. Cowah nek esuk ku ngising bareng apa cah 200 bareng mari. Tak gekno WC pirang-pirang mana aja kuatir. Wis mikir ngenteni dibantu negara gak sida. Wong DPR ndelok be gak tau kok rene kok. Loh, bagaimana Gusti Allah ngusul dipake Gusti paring akal ing sampean li ajli antafama karena arah-arah yen to ngerti sapa sira. Pak ya ngerti sapa sira di lantaran akal al khairah ing barang-barang bagus pasang barang-barang kang ala lantaran akal iso oh iki apik iki elek ya kanggo iko kanggo iki kabeh akal sing digunakno iku kanggo jaring kanggo ngerakal mergo akal sing digunakno. Eh lanang-lanang, gunakno akalmu lho temenan mulai saiki, ayo praktek pelan-pelan. Ojo teori tok kaya sekarang Jakarta. Praktek. Saman siapno tanah sak pirang-pirang, mbok iya ayo dipraktek. Wingi tuku maneh. Wingi tuku sak hektar setengah, wingi nane enten kok iso seperempat hektar, tak tukokno terus tanah. Ki praktek cayo. Praktek mergawi. Jika diulangi kolam Muhammadun sampai duwek apa ta ya oleh belajar nahwu sorof ocape aja kenemenen kejeronan mudak gak ana gunane rata-rata nahwu sorof sing sampean pelajari kejeronan ja iku cok ilmu carane ndandani pesawat terbang lah numpak be gak tahu kok ana-ana bae saiki carane ngrakal wis dhisikno. Wata arifalan ngawruhi sapa sira bi lantaran akal
lantaran aka atayibah ing barang kang bagus marodi lan barang kang Allah wis mari ta mojo lan barang kang Allah watahkum lan mutusi sapa sira ta ngukumi sapa sira bi lantaran akal jami al maujudane sakabehane barang-barang kang maujud barang-barang kang tinemu barang sing tinemu barang sing didadekno Gusti sing macem-macem iki gunakno akalmu ya menungso api digawe apa aja nganti ditata Cina Londo aja ae ditata wong Jawa kaya apa carane barang-barang nok Jawa iki lho cek iso dimanfaatno ditata kula kasarane gampangane watan tafi bi fi ma'isyati kalan ngalap manfaat sira ngalap manfaat sapa sirbi lantaran akal fi ma'isyati ka ing dalam sandang pangan sira fi ma'isyati ka ing dalam sandang pangan sira kena ing dalam pengupa jiwa sira pengupa jiwa sandang pangan padha wae kaya apa sampeyan cek iso lancar ndolek sandang pangane gunakno akal kanggo apa? Lho. Wong wedok-wedok negara agak ngerti ta, Cak. Pleta-plete nek mantren ngono. Gawe roti le, negara nggih roti sing tuku mesine ku aku, dhuwitku iku. Sing nata kape ku aku. Ayo negara, bantuan mesin gawe roti teko sampeyan gak kenek digawe tak buak. Gak kenek bejat gak karena aku tuku dhewe nek Surabaya. Saiki iso nggih roti. Mulai de negara jangge roti nok mantren kono gak ngerti nek mesine kabeh kuwekku. Ae ditata ta negara nek iso roti aja gawean Cina, aja gawean Londo, gawean Pondok Sunan Derajat lak ngono ta. Ngono kok gak iso. Kowe kok ditate bocah-bocah iki. Aku ndek mesine lengkap, mesin pupuk duwe. Nek iso cahya lanang-lanang, ayo tak bandani. Aku ndek mesin carane gawe minyak wangi teko nggone godhong-godhongan. Nganggur nek pikir segore kok. Bantuan teko negara. Ayo sapa sing wani? Tandang. Iku dadi kembang-kembangan, godhong-godhong diproses iso dadi minyak wangi. Lah penak ta? Ngono pe kok gak iso. Ayo ndi? Nek iso cah latihan mergawe ta cah gak ngapalo alfiyah ngono-ngono bae. Iku contone pirang-pirang. Sayang negara mek bantu mesine tok. Saiki nganggur. Gak ono sing noto. Wow ta Allah wa alladzi zat. Khalaqa kang dadekno Allah laka marang sira. Dadekno al ardo ing bumi. Sing nggih bumi iki Gusti Allah. Bumi paling sempurna sak donya iki menok Jawa. Kenekke nandur jagung, kenekke nandur pari, lan bumi nok Jawa kenekke pupuk. Kene lho ditodong barek presiden. Kon kirim pupuk ring Kalimantan saulane 50.000 ton. Aku dipanggil karena Pak Prabowo langsung diperintahno Jokowi. 50.000 ton. Ben ulan. Lah iku gunung wetan iki lho sing diuruk kowe wong perang iki, uruk-uruk masyaallah iku nek dikirim Kalimantan dadi pupuk nok kono. Sing kirim Pondok Sunan Derajat. Lah kapale kapal Kalimantan momot batu bara medun kene mantren. Sekali muat 10.000 ton. Diduno bali dimoti dolomit sing teko pondok. Ngene lho pondok, ayo sarang langitan sedo kirin, iso niru Pondok Sunan Derajat. Lho iso kirim pupuk ring Kalimantan saulane 50.000 ton 100% gawean pondok, dudu gaweane Londo Cina. Lha pondok sedo kirin mbek pondok nggone endi peloso mlete. Mergo iso gawe ngene iki lho. Lha iki jenenge alammu. Kenapa wae alammu cek roh iki? Tapi ngene iki wae Cina kabeh lho, Cak. Ono sedo kiri. Ayo,
Lah aku ajino nek iso ayo ta pelan-pelan gawean pondok. Gawean pondok lho. Aidrat air asli Sunan Derajat. Nek ngombe ki mlebu swarga, mbok Pak Saman kok ngombe aidrat aja ngombe alammu, ndak mlebu neraka. Aja ngombe aqua mlebu neraka. Lah bantu Amerika, bantu Cina, bantu Londo. Lho ngene kadang gak sadar iki wong Jawa. Ae ta wong Jawa. Ayo. Nek iso produksi pondok iki ditata. Sama nek ngombe produksi pondok mlebu swarga. Ge ngombe tok ning gone aidrat wis mlebu swarga. Lah kok ngono lam batine ge mbandani guru kok ge mbayari guru. Nek aku ah batine digawe ngresno Indonesia. Kok kebuangeten banget. Ayo aku kendel ngene iki mergo aku roh dhewe lho Cak. Alon-alon wong Jawa. Ayo produksi sing gawean Jawa. Nek iso gawean pondok, negara DPR aja larang-larang. Sama nalikane lho izin usaha izin apa-apa nek kanggo wong Jawa aja larang-larang. Sing penting jujur, aja nganti duit negara dikorupsi. Wong kebangetan kok, kebuangetan. Siko titeni kabeh. Endi terusé? Watan tafi abi fi ma'isati kawis ya. Wa huwa utai Allah. Iku allazi zat Gusti Allah ku zat khalaqa kang dadekno sapa Allah laka marang sira al ardo ing bumi sing gawe tanah iki Gusti Allah lho cah wa ajrolan ngilekaken sapa Allah milih ngilekaken laka kedue sira fiha ing dalam ardu al anhara ing pira-pira kali-kali ya bengawan ya kali padha wae wal buhur lan pira-pira segoro-segoro Gusti Allah sing gawe tanah Jawa contone no tanah Jawa iso subur mugo ana kali loro lho cah siji kali Brantas lho si loro Bengawan Solo Bengawan Solo iku cah mulai toko Jawa Tengah iso nguripi wong Jawa Tengah Jawa Timur lho kaya apa. Alhamdulillah ana Bengawan Solo. Upamane gak ana Bengawan Solo lak sawah-sawah kaya apa nasibe sing nggih Bengawan Solo Gusti Allah. Nggih krai Brantas ya Gusti Allah. Ditata ya negara piye bisane gak banjir, banjir, banjir ana wae. Banjir sing nata ora iso. Pengeling Gusti Allah sing paling nemen saiki kangge wong Jawa apa? Mosok ta ana nggone batu. Batu tanah nok Jawa paling dhuwur lah kok banjir mati pirang-pirang ku piye-piye nanta yo. Wong tanah paling dhuwur kok banjir kalambe Lamongan. Banyu sak Jawa Tengah mlayu Lamongan gak tau banjir kok. Sunan Derajat gak tau banjir winane banjir sak dengkul kesenengan dan dus-dusan kabeh ana bae lanang-lanang. Lho, banjire wis sak jam. Iki kabeh mergo sing nata iso ditata yo kaya apa carane. Wal bukhoran segoro itu segoro saiki ditoto kabewesan lho saiki kaya apa kepalane bagian noto segoro ya termasuk pengurus pondok Sunan Derajat Pak Haji Sukri pengurus pondok noto segoro wa ambatala kafihan nabat wal asyar wa ambatala nyukulakan sopa Allah lan nyukulakan Allah fiha ing dalam ardu anapat yang cecukulan-cecukulan wal asyaran wit-witan wit-witan delok tanok bumi Indonesia iso cukul jagung iso cukul pari iso cukul wah wite pelem wite anggur wite kelopo wite apa iso ditoto kabeh ditoto wite kelopo mati biyen jarine kuang wong bukan ya aku sing penyeleksi lho. Wite klopo mulai Probolinggo sampai tekongonin Jeporo mati kabeh mergo apa? Aku ni Petro uape pabrik iku menguap iku nek kena wite klopo mati moro mboh ceritane mati jadi gara-gara pabrik medine negoro ini gak pabrik Petro pabrik semen ojo nok jono semen karuane bahan bakunya teko Jawa
Petrus gawe nang Kalimantan kono lho negara, tak ulangi sampeyan iku cek ngerti. Supaya apa Kalimantan cek iso dadi maju lan beluke gak ngerusak tatanan, ndak gelis mati lho wong Jawa kena uape pabrik-pabrik. Wong buta hawa luwih nemen timbang buta panganan lho. Nek pabrik sampean tata, wah blai, omane besok sampean mulai Tuban iki sampe Gresik kape tak wae Cina yo nggih pabrik kape nang Kang Buangko kape wae karuane. Sampeyan tak kandhani lho negara, cek gak percaya. Wong buta hawa luwih nemen timbang buta panganan. Gak mangan telung dino gak mati, gak nyedot dorong 10 menit mati. Lah wong ini aja bujat gara-gara pabrik-pabrik-pabrik Jawa ditoto. Penduduk terbanyak di dunia ana Jawa. Kalimantan kosong. Irian kosong. Sulawesi kosong. Kenapa gak pabrik ana Jawa? Ono ana iki sing nata ora iso. DPR rungokno tak kandhani. Tasro bungo bicara alma aing banyu banyu al hulwa kang manis kang enak ya kang tawar ya banyu kang tawar banyu tawa tawa tawar banyu tawa saman ombe ceglok ceglok enake pondok kene paling senang apa aja bangu gak usah tuku karek ngombe sak warke sampean karek mek tok mancur iku luwe apik timbang aqua lho mesine tuku nang Austria Italia bentuk rono kene yo. Saman karep metek ngombe tok ceglok ceglok ceglok. Watakku lan mangan sira minan nabaca cangco cecukulan cecukulan nok Jawa cecukulan macem-macem wit apa bae ana nok kene. Wah, wit gedang sampe kene iki proyek pabrik gedang. Kene nandur gedang sampe beratus-ratus hektar lho. Wingi nandur maneh kok ditukoni maneh. Kanggo apa cah gedang? Kanggo tepung. Hati gedang itu di tepung, tepung kaya apa? Kaya roti, tepung di kaya apa? Di kaya macam-macamnya panganan. Iku teko gedang, pondok sing nandur. Wal asmalan piro-piro wawan-wawan, ayo pondok diwajibno lo sampean nandur sawo. Nek omahe nandur yo sawo yo, nek iso gawe bibit teko ngene kecik iso cah, wis kene gawe kecik iso cukul. Soalnya apa saja, sampai di WT sawo sawit mawon. Ayo nakalo kaya apa sampean bisa nak akhirnya mlebu swarga mergo sawo. Nah kok ngono godhonge sawo iso katono zat asam vitamin. Sampe butuh vitamin. Teko apa godhong sawo sing kena sinar matahari. Dadi ana ngono sawo iku mesti nak swarga mugo mbantu wong ambekane cek gak sesek. Woi dipangan. Sawo iku padha mbek nek Arab iku lho cah kurma mbek sawo padha cek lanang-lanang lebono laboratorium sawo mbek kurma padha dadi asine wong gak usah mangan sego mangan sawo iso urip kaya Mekah mangan kurma diteni lanang-lanang nek omahe nandur yo nyangkok kenek gawe bibit kenek dilatih nek nek mangan sawo bibite ditata nggo iso cukul ditandur nek omahe. Ya sawo kanggo apa besok lho kanggo jus penak malah nek sake sawo. Asmaru paling mulya wite sawo, wite gedang. Pondok nanto gedang pirang-pirang puluh ewu. Nah, sampean gak ngerti. Mata-mata biru yatil hada ikwal basatin latan seneng-seneng. Sopo-sopo sawong. Biru yatil hada ik kelawan ningali apa taman-taman ya malah ada ilan kebun-kebun wah ndelok taman ndelok kebun senengnya setengah mati nak Jawa ini nak Arab gak ada belas ah witi sawasi tapi gak ada padang pasir wedi mbak watu panasnya setengah mati orang Arab ada kok kerasa nak kono nak Jawa wite gedang, wite sawo, wite apa sembarang kali ana kabeh ditata. Wis Indonesia butuh presiden sing iso nata. Wis butuh bupati sing iso nata. Butuh gubernur sing iso nata, aja sing duwien. Wis aja mundak kakehan cerita. Wis ndolek pimpinan sing iso nata. Sing iso nata iku sapa cah? Calone ya sampean kabeh iki lho, sing saiki ngaji sampeyan akeh. Iki calone mulai petinggi sampai presiden yo sampean kabeh iki dititeni aja dilalekno
ayuhal waladu. Leren ta, Cak? Wong nggih, mboten ngono lho, Cak. Nah, wabillahi taufik wal hidayah, waridawal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.